Umpama aku raweti dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala. Maksudnya tuh prima maksudnya tuh lagune nggo sapa. Ya, memang kalian gue sumpah. Ora liya maning mo. Ning ora karo Taryuna pancawa maning. Aduh. Langgar lawas ya ora anak-anak pedhot gentinge kuwi critane Taryuna kayong kayong ganti ya kenal. Ya, jenis umpamane nyongke ora wedi dosa. Taryuna, wis kae karo lacak yakin. Nyong tau dugane ora ngono yakin. Nyong sanggene ya jadi wong sabar kan muni asu ya kaya ora penak. Ora penak kapan ngomong asu paseh nemen kaya kuwe. Yakin lah. Taryuna karo lacak kare aja nyong wis ya ngomong wis nyong Taryuna demene nyong. Pur-puran kutunggu jandamu kaya kowe nyong karo Taryuna wis ngujar ora. Bukan lah pemeteng maning kuwe. Anur papat maning. Aduh. Kayong lah kok karibu tung meteng anange. Primen suno kayong lho. Umpama aku ra wedi dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala. Kalau yang tuh ciu wis kena kaya wis tuh ciu kena-kenahan dia wis lah sa anane kok ciu kabeh aduh. Ya ini menit kurang menwe ngomong ora sadar ya iki ora apa-apa ya. Angger sing ngrungokna sadar, omongane wong ora sadar ya ora kan iku. Lah omongane wong nginum ciu dikuku ya kan. Ora kan maksudnya bisa neka karo Taryuna sampai kaya kowe nemen primen. Cintane kono nyong ya Taryuna ke cinta dhisik ke kota. Cinta pertama gara cinta dhisik nah wong pada meteng dhisik ya nyong cinta dhisik bening ya. Ya, cinta sejati ini nyong Taryuna, aku tunggu jandamu, nyong yakin wakil asline. Omongane nyong panak tarik maning ya kaya wis kadung krungu wong akeh ya. Nah iki pan primen wong wis pada krungu wong akeh. Aduh. Panak ditarik wis kangelan siji-siji ya. Nyong wis kadung ngomong, ku tunggu jandamu Taryuna. Aku kan wis ngomong ya gue kuwatir krungu wong pirang-pirang. Panak taji siji soro bisa angel ya. Lah sing kuwatire nyong tunggu jandamu barang janda anak pitu. Aduh. Ya sing tak diwatire nyong kene nyong. Asik. Ngene ngomong kene ngati-ati wis pokoke ya. Aduh. Gani ngerti ku ngomong sing ati-ati mulane kono saucap sakertape menungsake diringokna karo wong akeh paham sing ati-ati ngomongnya saucap sakertape wong ngomong
iki dirungokna direkam lah ngokon bakal tindak tanduk konce sesuai omongan apa ora. Sono sutur. Weh, ringokna. Ya apa beli temen yang tamu ora mendem mau mendem mo. Ya ngor sadar gue. Umpama aku raweti dosa. Lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala wong mendem ke dosa apa maning wong sing ora mendem aduh